sekarang telah lihat tandaan nokono gak patek wani ndelok. Ya, makasih masih sehat. Buat Pak Tika iki wonten lamar Sumber Banjar. Sudalu segala macam lewat live streaming. Pak Tika lamar Sumber Banjar dulu. Pak selamat ya, kaki selamat wonten Banjar. Pak Rena iku wonten dalu Pekampak mondok. Nggih, iku campur. Ayo ngemit gong aja turu ae Pak Pinang nggih. Pak Pinang nggih saking Pak Rena Kampak Mondok Lamongan. Nuwun. Kebangetan kowe nimas rapi sonjogo janji modek wingi sakjarone setrawongan nyatane isih gak kedoliane wis tak sangeni iki lho aku sing rasane senajan sampeyan gak tresno mas nyatane senang kok tanpa umpama ning ngendi nggon goleki ning Blumbang dadah putih aku pengen ketemu saknono senadyan nato apa ado erek oh ya wong nuruti karepe ati janu bareng saiki ketemu kowe teko ni
yen pancene ora tresno mbok ya kandha dik piye Mas kandha sing pratoja aja gawe gelati aku ora bakal gandoli koyok ngene lakonku kaya apa taje piye apa Mas ya terus kok dadak ketemu temenan jeru temenan iki wis ora iso nglangi yen ditinggal lagi